Mak info iki perjalanan kuwi tak lekasi teko kene. Wah, nang kene nyawang alor jan iso los ngono lho. Jan josdis mau wening. Kene iki daerah anu Mak ya, daerah Ndawe Kedung Wungu Binangun Kabupatene Blitar ngono lho. Ya lek dalane iki wis lumayan cor-coran kene wis ra klet-klet kaya mbiyen. Lah iki lek lurus engko teko Kedung Glagah kono Mak ya, dalan utama ngetan jurusan Ngembul lho. Aku tak ngulon ae iki lek nguloni tembuse Njuruk Mak ya, Njuruk. Apa iki mau wedhun jeru. Tapi dalane ya wis ketoke cor-coran anyar iki. Oh, enak. Jan kaya wis pokoke semening wisan dibanding 10 tahun yang lalu kok bedane adoh. Bah lek mbiyen ini dalane lah mbiyen ngene iki lho. Bah dalane jan grunjal ngene iki. Munggah kan medun jeru to. Munggah ngene iki jan iso blender-blender numpak motor. Tapi saiki ya wis ketoke wis lumayan. Ya wis perkembangane ya akeh lah dibanding mbiyen. Lah iki terus pancen iki medune juru Mak ya iki. Medun nang iki engko barengku terus munggah. Lah kene iki termasuk wilayah Ndawe Mak ya Ndawe. Lah ning kene iki kira-kira lho ya kira-kira lek salah ya minta maaf. Kene iki perbatasane antara Ndawe karo Njuruk. Lek desane iki ya panggah masuk Kedung Wungu Mak ya Kedung Wungu Kecamatan Binangun Kabupaten Blitar. Bae lagi ya wis enek kemajuan gitu. Lek mbiyen iki jan sik watu sak ndas-ndas kae numpak motor iki blender apa meneh lek wayah udan. Bah wi ya jan blender-blender tenan. Tapi saiki ya wis penak. Ya wis ngene iki keadaane masyarakat Njuruk iki ya wis ngene iki. Ya wis kiwa tengen rumah-rumah warga ya ketoke nang kene ya wis suasanane ya wejuk penak. Iki suasana kan rada mendung to Mak, rada mendung dadi ya jan sahdu nang kene pancene. Ya wis matur suwun sampean kabeh wis perhatian karo videoku didelok. Ya sing urung follow di-follow, sing urung subscribe di-subscribe. Aja lali jempolane nggih mitet wi lho, nggih mitet oke wi lho, nggih menyukai lho. Ngono aku wis mau arem. Lek perlu keranjang bione wi dicek. Lah terus lek ajane diyemen karo videone ya dikek apresiasi ngono Mak ya. Lha ya penak dalane Njuruk pisan. Wah, banding ning mbiyen iki ya wis lumayan. Aku teko kene liwat kene paling sekitar tahun 2000-an Mak ya. Tahun 2000. Wah, biyene jalane jan angel, saiki wis lumayan. Ya wis pancen seprono seprene kan ya wis suwi ngono lho Mak pancene. Iki lah wis jan sepo enak. Ya iki kira-kira sapa sing omahe kiwa tengen kene ya dikomen lah, dikomen. Lho. Lah iki kok angel iki. Ya mungkin bertahap. Wah, lah mbiyen ngene iki Mak, mbiyen jamane aku liwati ngene iki. Iki jane dalan iki semambu aspal apa urung to jane iki. Lek tak sawang-sawang kok kaya rong enek ambune aspal apa ya pancen wis tau diaspal terus akhirnya aspal entek ndak ngerti. Biyen sekitar tahun 2000-an ngene iki lho. Lah ngene iki mulai duk kulon santek Ndawe dalane ngene iki. Bah, tapi lek udan is ngene iki lho. Lunyu kan yang motor blender-blender to. Wah iki ketoke wis diaspal tapi aspale ya rusak. Ya kudu sabar pancen ya. Piye ya wilayahe Kedung Wungu ya mbo. Ya tapi ya sing anu ya kudu sacet lah. Apa jenenge pemerintahan iki pah jero ae kudune diopeni lho iki. Iki daerah Njuruk Mak ya. Bah ya wis ngene iki. Keadaane iso wejuk nang kene penak. Lah iki tembus iki engko lek ngulon duknu tembus pertigaan Mak ya, tembus pertigaan. Pertigaan lek ngalor tembuse SD Kedung Wungu kae lek ngidul tembuse Bumi Ayu Lungur Timo kalau Mak ya. Lah iki tembuse kene iki lho. Dik aku kan liwat kene to. Lek ngetan kan tak omongi pertigaan iki tembuse Ndawe ngono Mak ya. Ya wis ngono ya matur suwun sampean kabeh ndelok videoku sampe entek. Ya wis ngono.